kan rada ringan Siliwangi. Sak marat-marit sing janjak. Yo alah ngopo to kowe iki Kak? Iki lho pegayane wong wedok kok ya kowe iki nyapu-nyapu ya ngopo lho? Pegawe-pegawe liyane ngono-ngono apa? Wes ngene Ngewangi kok. ngewangi megawe ngono kerja iki gaweane wong wedok sekali ngono. Gitu. Ini udah banyu kok. Alah wis diomongi gaweane wong wedok ora usah milu-milu ngerjani gaweane wong wedok to. Kowe iki wis megawe ngono lho metu-metu koyo kancane kae. Kok malah ngewangi wae nang omah. Iki salah meneh. Malah disalahne wae. Jan wong lanang gawe-gawe nang jopo kok malah ngersani nang omah wae kapan metune gian iki malah jarene gombalan wis diomongi gombalan lho aku sing noto kok malah milu-milu noto wae iki wong iki lho kerjananku nang omah kok malah kowe iki milu-milu wae lho wis ngerjani liyane kono lho milu-milu kancane ngunduh jagung kono Endi orene wong ngunduh jagung? yo kono lho tekon-tekon kancane ngunduh jagung apa kerja apa dadi kuli kono kok ngewangi nang omah wae kapan golek duite kaya ngono kuwi kerjaan omah iki wong wedok kerjaane wong lanang golek duit nggo ngempani nggo mangani aku kok malah ewang-ewang wae nang omah Emang sakombene wong yo kalem. Saiki kok rubahe 100% sampai 200% kaya mak lampir cocoet ngono wae amben ngono. Lewangi salah, ora direwangi salah. Kepiye jane yo? kayak wong ngomong apa ki angremeng kaya ngono kae kene tak mengi rene tak mengi Nah apa? Lah iya lho, Dik. Kowe iki rumah saku, mbiyen yo kalem saiki kaya titisane mak lampir. kepiye kono ora dadi mak lampir lah wong isuk tangi turu cekelane hotel cekelane sapu isuk-isuk kon isa-isa umbah-umbah resik-resik kono ora dadi mak lampir kepiye wis ngene iki jajal cek lagi dikoncek iki Apa kok dicekel? Aku gak dicekel kok yo. kerjani dioncek atak sayur nah kerjani kono kok iso ora ngerteni tenan lho dan dirampung nih kita sayur nih